yen memajang wong karo janur kuning Wait, yut. Jos, Pak. Kene iki ana Sendratari lho. Wah, apa, Pak? Ana Sendratari kene iki ora Jenenge main-main. apa jenenge? Lho iki ngene ana sanggare kok. Wah, mau sore wis gambyong. Wis gambyong. Iki ana iringan kaya ngene kok joget kaya kethek. Yen memajang mau kaya karo sih. Manut kendange lho. Kok jur malame kaya munyuk. Iya. Kendange wis pling gendangdut. Pling gendangdut. Masa pling dangdut? Kayak ora pling dangdut. Pling dangdut mulai. Pling kedut. Pling dangdut. Ora ngono kabeh, salah kabeh. Piye? Digendut ngono lho. Saking trampile iki lho. Apa nih sing gendut? Nggonmu gendut, Bur? Hah? Gendut. Sok kala. Nek ngene iki ya dingil-dingil ket mau ya. Kembang wae waton. Wis terus. Luar biasa. Pinter iki jenengane sesuai dengan cacakane wong kene Sendratari mau. Nggih, Sendratari wong wau sonten Iki- sampun dados contoh Ah. generasi muda Gambyong dipun preksani Pak Preksani. DPR Provinsi Semarang, Pak Kades dan Ramil, Pak Kapolsek sami rawuh sedaya. Jos. Jenengane Dalu menika keluarga ageng asem jetis sami lenggah. ha iya. Pripun nek Tetep tumrap apik. jenengan? Ora kena obah. Wah, anteng. Anteng. Anten jugulmu atos kene iki gringgingen.